nol neh. Niki kula dirajar bawa nyun pelek barang Mas Irman. Iki kok Pak Sunarto ya bawa ora apa-apa lho sing duwe omah. Ah. Pak Sunarto, wah terus wungon kok. Iya. Sing pundi nggih tiange? Nika. Oh nggih. Cocok. Wah. Kiraku kowe tan citra. Wah, tepuk tangan. Sip. Nadyan suwe tak enteni. Wah, cocok. Cocok. Layang kinawa maruta. Ampun tepuk tangan terus, Bang. Kaya doro. Iya. Ngambal-ambalan ngenteni. Jangan tepuk tangan. Wes suwe tak enteni. Rasaku angantu pijer krungu semaya elinga yen tak enteni. Ngapunten nggih Pak Dalang. Oh, sae. Niki cacah niki ngoten niku. Nggih. Kledang-kledang lakae bocahe teko. Matur nuwun, nyuwun ngapunten niki. Derenge. Niki langgame napa niki? Niki dawahe anu tak anteni. Tak anteni monggo. Ya. Nyuwun swantene Mbak Nur. Mbak Nur. Nur Hirman. Wah. Suwi mboten panggih Mbak Nur ini. Nggih. Awet tuwek. Hah? Awet enom maksudnya. Lain kali wis tuwek. Sakniki Derek mawon, Mas. Kula mboten bayari ya. sepinten, Mas? Nah, Tepuk tangan.